Kelangan ingsun iki wis kelangan kembang hansun neman-neman loro rasane atiku ngeloro kudangan digawa wong liya lila kang hansun ngalia kena masya abot hansun rasa M3G musik bisa ambirika selawase ya mung ambirika tapi gelendi maning ceritane wis beda saikine rika wis sing ana digawa wong liya sun karepno bisa ambirika selawase ya mung ambirika tapi gelendi maning ceritane wis beda saikine rika wis sing ana sama Mr. Lili Production juga Master Tipunya Indonesia Ipang Bola. Sun ngalia kena masya abot hansun rasa M3G. Selamat sore, selamat menikmati hidangan untuk tamu undangan semuanya. Iko